Iki ayam geprek. Ya apa ya? Boleh dicoba deh. Oke, gasken lur. Oke, bojoku langsung ngemek-ngemek ayamnya ambil tepung dengan bumbu rahasia. Setelah ngono, langsung digoreng sembari nunggu mateng lur. Peh, yo iki sambele lur. Dioles ndek ayame. Kok kene wis pengen tak emplok ae lur. Moro digeprek, diulek, ditumplek ndek sego. Biuh, sampai nutupi segoe. Penampakannya kaya ngene lur. Wis gak kesuwen. Jo, madang lur. Ayamnya. Bojoku pinter masak lur. Bagian istimewa lur, kulit. Ayam terakhir. Wes lur, wis parek. Kira-kira ben request apa maneh lur yo? Coba komen. Oke, bye bye.